Ane Sang Hyang Jagat Girinata Betari Dargo siapa? Betari Durga ngarep maju sut bala-bala butane nekat bae nyong ijen nyong pancen nyong ora pamit nyatane ya salah nyong perasaan karo Ndara Gatotkaca ya percuma apa cuma lah sedulur wonge duit ya udulah ora tuku lah lho jan kaya mantan berat nguyus dela lah kaya jan men Dewa Tuli apa senang uyuhe nyong bingung perang iki tok di drama tuli angel kudu matamu maju maning toprak Nilo serang nyawa dibalankan iki ya Raseksa guru kabaligung yeksa guru pare sedeng nalendra yeksa lumaku kalmal wingkang gambira marang nggih putraku Nila Srani waduh kula nuwun dawuh timbalan Kanjeng Ibu Simata pundhil kula luput katuranggane iki ana tekane si Bawor munggah ning Kahyangan Suralaya ora nyono babar pisan lho kok gawe dredeg ning kene ing mangka punibu ki lagi bingung balulungan ing tiyang jagat giri nata sudarmamu lho kok malah si Bawor ki gawe geger mirangake dening para dewa Tritasa Mantaknawa ayo wadya balamu ki padha dikumpulake Bawor kroyok kae bocah nekat dugal kewarisan bonggo rampungi budi sembadane cemplungake Kamar Candra dibuka nyuwun dawuh nyuwun pamit Kanjeng Ibu si Kakang Semar ora kena digegang.